Ini kita bapak motor. Pulau-pulau umur setahun, jimling sakandung, sapi sekolah nanti ake sepuluh berkasih. Ini kelompok ya, santoro projo, mewah kaulo kabupaten. Islamnya sepuluh kantor jauh. Kiai Cetan aku nilake boi panalino jalan sira ngalem bono Kiai kabeh wewangunan metune kaulaku ana ing kabupaten iya sakurang penake kaulaku padha nangis perkara kadang ojo nanti bupati ganti diaran banti ada ora bareng aku kelingan lagi kumpul nang gone akeh jadi kira-kira nanti kumpul ono ing Aceh kira-kira sampai tinggal Kenapa Kiai? Oh, Kiai. Nak korupsi tak penjara 500 tahun. Kiai, lagi wae pendak dino. Dan takon nilai beras. 1000 ton ora akeh. Apa bener Beras. Kula diperutus ingkang kedah ngirim beras 1000 ton boten akeh. Kira-kira kaya Aceh apa? Wah, Apa dikacau? di Aceh kula cegat kalian gram. Beras itu dipun Melayu. Kalian tiap gabung teng Aceh. Woi. Kula mungkin saking kejagani awet. Saking kathah karo dan kami sewulet. Kami sewulet. Materi wong. Kowe ora ngerti sejarah iki. Karena di tsunami kekeluar panatan oleh Indonesia. Ya. Indonesia. Indonesia kono atur jumentra-mentre. Sapa rumah sampean iki. Yang mesti dipati Bandar Sudah. Iya. Ragu laminipun kula boten panggil. Bahkan nyakap pati. Iya. Wah, dengan pasar gencar. Bagus pasar tahun. Kados pinake ketoprak kancil. Ini lho ya iki cetak. Ayo kok Siji ya ketekau ini. Lemprol ini. sing tak jaluk awake rukun Budawi orang Kancil Jaya. Aku nyuwun marang kanudane Gusti muga-muga ketoprak Kancil Jaya. Jaya, Jaya selamat. Kowe do seneng ya Bupati Giyanti ngene iki urung mangan pangandiane. Urung mangan gembar-gembar. Tapi kok meneh mlebu kok ditislangan. Ono jaring sapa Pak Kuwon. Kamas Bupati. Ndate akeh cingan batu. Kang sira temeka ora pendopo Kabupaten Giyanti ora paring betara. Upamane yai Kang sira ngene betara bakal kakak kowe semono Matur sumpah keluarga. Upamane Kang sira nindakake Kabupaten Giyanti yen mungkati ayo kadene ora pirunggan karo Bupati Giyanti
Kamas Bupati Bandar Sumbari. Boten ketang setitik atur menika boten mowah ora wajib malah kapolot pun pirakaken sedaya kawula nayaken bojo ningkeng nggih sebo wonten pendhapi yen koyo ngono yai cecetan ayo diblate wae cepen kabeh semono poso ngarepeni esuk munggah apa wanita Kamas Bupati Bandar Sumbari menapa sebab kula ngantos kepengin daftar ya ketika wonten ing kabupaten iki nanti dateng Kamas sebesar namung kuwi kawin jenenge Bupati ingkang angka namung kula pundi dawuh saudara Sinuwun Prabu Brawijaya Brahmandita namung kula ngajekaken menawi kula panggih menawi ganti suatu pasal Kamas Bupati Bandar Sumbari sowan kesabaran sampun menawi saestu wonten bakal wonten monggo boki yo Kamas Bupati Bandar Sumbari kangge saken barang ingkang supados tamu kekabaran masyarakat sawangan pasur yang ingkang masuk yen kowe nganggep dulur awak karewangi jenjang soto banget orang untuk setahun 6 tahun wis 20 tahun kuno pamannya kita soto banget kabupaten Jambi anjir uang kini untuk aku ayo cepat yang dia kurasuan oleh kabupaten Jambi nyembah Brahma Tunjung dari aku orang kamu coba aku ngerti lembaran sejarah Sutarmaku hanya Subandar gede labuh tunggal kamu coba ini Roma Tunjung Tegontolo meneh aukan gantung rancak marang keluargane harus pada pancen mengerti secara aswat oleh karena coba kuih ancapan kuih Kamas tiba-tiba Sumbari senajan Kamas Bupati Bandar Sumbari orang ini maafkan yang seperti pun Adipati Hayo Sumbari menawi piring kabar bertengah yang sampai kalau bermusuh dari Kamas Bupati Bandar Sumbari menjenengan ampun kesorgaan sebelum atur tahun menikah ingkang Romo Bandar Hayo Sumbari ngantos dipunjulukan piyambakipun tumindak ingkang boten leres ngenani wonten negara Kamas Bupati Bandar Sumbari ampun ngantos tunggan nyembekaken jatah Adipati Hayo Sumbari terus yang
menika Baru peralatan Mojopahit duwe kalupan omah tunsuk kuwi diarani pengayuman sing diarani pengayuman bisa ngayomi kabeh kawula ana iki Mas Bupati dan Subandi namun ing kabupaten ya kalebet anggaran wonten panjenengan Bupati Pemancar minangka anggaran negari Mojopahit dari semakin jemelan wonten Kabupaten Jati menapa sumpahipun Kang Mas Bupati Bandar Subang ya itu cita kowe takon Bandar Subali sumpah prastyo karo Bapak iku langsung ning diweos gawe mangrean iki akeh takon bae upamane kowe duwe opo dirancak enak marang wong-wong silakan berjawab iya upamane kula gadhahi tiyang sepuh kira-kira dirajak dening paunas menawi tiyang sepuh kula menika gadhahi kapakan negari Mojopahit kula manggono ikhlas lair senajan kok kados pundi kula nyuwun Kanjeng Rama nalika sumatut ing sampe suwatu yang sabar jadi kowe ngono sesetan kabeh boleh tembung lames aku iki kowe dutane Pamungkas Ratu Mojopahit sesetan kowe kaibaratke menungso dene entu pupuk rembuyan yen pancen kowe duta Pamungkas dina iki entar jopo kula namung duta Pamungkas duta kuwi utusan Pamungkas kuwi iso mutasi yen panjen menapa ingkang dados pangapunten Kang Mas Bupati Bandar Subali kula pekan beda kantos wonten ing kowe koyo tamono sawise konteni moyo sadar kowe tembok sing batok kanggone kowe baris dengan utang kok garapan ini dedekan Monika di Paten Jati Orko Waseso tak pasrah